kejiwaane apik. Dadi kaya piye kan lho. Dinamika, Pak. Heeh, wah luar biasa. Panas ojan lengaling sayang. Biyen ora tau ngene iki lho. Pripun? Nggih urung di bojo ora tau ngene iki lho. Loh, panas ora tau ngono lho. Kuwi jenenge improvisasi di dalam panggung, di atas panggung. Hah? Ya ngono kuwi improvisasine. Oh, ngono. Ya, nek biyen ora tau ngono biasane. Iya nek ndek. Panas kan ngono. Iki bisa Urung aku. mesti sok dikon ngono. Muni. Ora apa to Pak Deno? Cabe gunung. Make abine make binek kalabeng. Yang paling ora seneng iki. Pripun? Ket biyen ning sak ukara iki aku sing paling ora seneng. Lah jenengan mboten jelasne tekan saiki kok. Ayo iki make binek kalabeng lakek iki jane apa, Dak? Make niku nadyan. Nadyan. Bine ku wedok. Wedok. Kalaben. Kalabeng. Nadyan wadon sarta. Heeh. Lakek iki lanang. Lakek iki lanang. Lakek iki lanang. Wah, aku gesek karo kene. Jenengan lakek sedaya. Nek kene iki lakek iki madang iki. Tenan ora? Tenan. Tak tekokne Bapak Ibu. Tenan yang kene iki. Go pinanak lakek ngono kuwi. Go pinanak aku madang ngono. Ya wis bar iki aku arep lakek ngene Pak Kijuk. Hei. Ya ben. Loh, pasti harusnya tuan rumah kan memberi lakek. Aja. Ya, aku harus minta. Pak Kijuk nyuwun lakek. Pokoknya Engko diseneni Bu Pipi kaya kowe ora. Ya mboten apa-apa. Mesti jenenge wong tiyang mriki ki wong baik-baik semua kok. Mesti kula nyuwun, Pak nyuwun lakek nggih. Mbok kowe nyuwun lakek nggon aku wae. Ah dikai apa lakek? Loh, ngene mangan. Lah lakekmu apa, Pak? Lakekku? Heeh. Wo. Aku milih-milih lho Pak arep lakek. Daging mentah. Wes pokoknya nek kleru arti, aja takok engko isuk mulih lewat endi. Ora ngerti aku genah ego-egoane kene ngerti kok. Aku kesasar. Wong ya di-share kok kesasar. Make abine kalaben lake. Nyuwun ya Pak ya, oke ya. Nyuwun lakek. Ya. Inu menason berse. Malah minum remason, Mbak. Berse. Sembah nuwun. Injih Pak Desa. Lanjut. Oh langgam. Langgamipun, monggo. Ki jaman